Lah rano koncone sing DC, Mbah. Lho, Mbah. Wah, nano sing DC no tetap bersuara saya, Mbah. Wah, pokoke Rene ra kemana nih, Wak. Gene kula 12,5, Mbah. Glo, Mbah Neng. Mriki Mbah Neng. Nararene aku lek genduren lho, Mbah. Lho waduh. Wah, jen. Kena Mas. Lah, sakmene Mas. Pantesan. Ndak ada perlawanan rono amblese barang undul-undul Mas. Loh, Mas. Kita rilis lagi. Glo tempel kene, tempel habis. Ayo. Wah, Mas. Tapi semene, Mas. Dirilis dulu, Mas. Loh, Mas. Nah. Sip, lanjut, Mas. Gelo kena meneh. Tambah gede. Lumayan. Lah, ya toh, Mas. Wah, nah iki ayo sini hajar bareng. Tempel habis. Wah, ini Mas meriah. Lah ini dia si jali-jali. Waduh samene Mas. Wah. Aduh dirilis ya, siap. Lanjut dulu Mas. Wah, dirilis tadi malah ucul sih Mas. Ra apa, lanjut. Lah iki kena Mas. Loh, iwake sepira Mas? Lah sakmene. Iki tetep dirilis lagi Mas nek iki Mas. Wes, lanjut dulu.
Ulah, lah lah kayak mangan gini kula, Mbah. Kayak mangan. Oh. Lu banang. Sini bareng. Gelo kena neh, Mbah. Walah, kok Mbah nang ki malah genduren gase to Mbah jenengan ki, Mbah. Nah, ya to. Lanjut dulu. Aduh, ucul. Pokoknya hajar habis. Gelo kena. Aja ucul mesake aku, Wak. Mesake aku. Lah ya to, Mbah nang biyen kapon ben gendiren-gendirene kono, Mbah. Wah. Dalam. Oh iya siap. Wah. Ya kok ono gedene, Mas. Kena. Gelo, berote. Wah, tak selamatkan kamu, Wak. Tak selamatkan dari tenggelam. Aduh, sakmene, Mas. Tapi koyone wangun dirilis nek iki, Mas. Nek iki dirilis. Lanjut. Lah ini dia. Alah, kamu saya selamatkan, Wak. Lah. Wah, sakmene. Ya, dirilis dulu. Ra mampu wae. Mbok menawa ana sing agal barang. Loh. Wah, sini. Lah, itu Mas. Wah, sini Pak Git. Alah ya ra penak tok to ya aku to ya.